Yo. Susah buat pemainnya ya. Sing tak jaluk. Yen besok kowe ketemu aku mlaku kowe karo bojomu. Aku celuken ya. Halo. Kepadangkan di omah sing berisi kepaka tresna kepaka silan sayang. Mungkin mbaknya bisa ikut nyanyi. Jopo apike kaya apa? Nek ora kowe pokoke aku enggak. Genggam asta supaya ne pakok. Lo